nutu sampean iki. Lah mau sore omongane ono anu ono tahu, ono sayur, karo gobok.傲氣傲笑萬重浪，熱血熱星紅日光，膽似鐵打，骨似精鋼，胸襟百千丈，眼光萬里長。誓奮發自強，做好漢，做個好漢子，每天要自強，熱血男子，熱星紅日光。Iya sile, macam. 讓我百點二，要7000分過，做個好漢子。Komen.熱血熱腸意，熱星紅日光。Temen tuturamu, angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu, angel temen tuturamu. Oh, wes angel. Angel temen koyo ngene. Sus. Kok niru makne gak ngene arek iki. Nek niru makne ngono mesti pinter. Terus ke. Tutukno karepmu. Cek lega dodo mentokmu. mahal. Kayu iki ora lho, berarti kayu iki nyorot. Tenang. Pesan untuk rekan-rekan, Bos. Hati-hati teman-teman. Terutama kayu yang melorot.
Gimana lucunya kita mau kayu teman-teman. 豪氣豪笑萬重浪，熱血熱勝紅日光，膽似鐵打，骨似精鋼，胸襟百千丈，眼光萬里長。